Pomo bekas mami. Ah, ya
semut yen urip manggihan toko lan semune wetan bang sulaipun pratandane wis bangun enjing lemburan sak kulaning
Pangri ing tangga esti rekatane Katane kuat bocor lelayu sedih yo iya ora ayo sawas woi woi iya lingkar minggu ring woi sarono Martan Martin tumraping tanah Jawa agama ageming aji ayo tangan Jen ayo Jar ya siap ya semut tirang
ganti, ayo. Ganti jagone. Kalah, ganti, ayo. Ape. Was, mundur. Ya. Teko kajo putulon pun pangri ing turangga esti rakatang Os. gocolan Pikir. Ora, tanda. Oh, iya. Sinaboras pine kidung sinobo sinuarto mereka tarto pakar dinde ilmu luhung sing tumrap ing tanah Jawa Angelangut kebasan tepi narabase meko mendung mimbar miteri jagat mulan dorong lemborong unggai tungkul barkadasan satemaki nowo ngimpi hoi oh iya oh iya oh iya oh iya Yo. Yo. Jago apa iki? Jago. Santai. Wes. Ayo. Awas. Wah. Woi, horo. Haro. Wes, ada. Woi, oh iya. Ya. Oh. Haro. Hei, as. Ah. Halo. Woi.
Luar biasa Mbak Ilka. Wih, Ilka terpana loh delok Hah? karyane. Heeh. Iki lokal pride. Lokal pride. Heeh. Cintai produk-produk Iki lokal. penari lokal. Oke. Ibu-ibu tepuk tangan untuk Turangga Suro. Oh, oke. Saya mboten Bu. Sae no. Alhamdulillah. Namung 8 juta niki. Saestu. Pokoke nek nembusi Mas Arsa langsung mbok pilih 7 juta mangkat. Sing mangkat peng papat. Ora ya nek Nggih. karo Mas kuwi. Nah, Nek aku 12 juta Iya. berarti 5 itu. beginilah kiprah anak-anak lemah dadi. Wah. Turangga Suro. Ya. Tepuk tangan Enak, untuk warga teman-teman. Lemah Dadi. Enak. Yeay. Anak-anak lemah dadi. Pecinta seni tenan lho Iya, Mbak iya. kene iki. Heeh. Patut dilestarikan ya Mas Nggih. Yofi ya. Ini semua masih duduk di sekolah SMA dan SMK. Oh iya. Iya, Mbak. Iya. Ya. Saya juga masih SMP ya Oh, Mas iya. Yofi ya. Ya, SDT. Ya. Monggo, Mas. Mas Riris mau ndi? Itu, Mbak. Monggo Pak. Ora Mas Riris. Oh nggih. Panjenengan, Mbak. Oh nggih. Apa lawan, Mbak? Mas Yati, Mas Yati, kok. Konyange lunga ini. Ya. Caritane wayang Jawi Ing praja ngalang Kodiraja Rahwana raja arane Gawe geger nyolong Sinta. Nggih. Lajenge Pak. Ya, Anoman lanjutke. apa? Ora, wis ngedramke arah Anoman Anoman tak. cancet lawan. Anoman Cocok. cancut tumandang. Muni Anoman ro nduduhi aku. Ya pas to. Nggih. Aku ki njabane Anoman. Jerone Arjuna lho. ora ya. Ora. Nah iki beda generasi wisan jerone. Njaba Anoman jeruk Hello Kitty. buta cakil. Ngalengka wis dadi awu. Aku sak kleru ning ngene iki. Oh, iki rada Kobong ngono sok kuwale. Enggak. Gara-gara Dedi. Dedi. Heeh. Dedimu. Dedi. alangka etadamu. Mau kemunggahan Mas, ora apa Mas? Ayo langsung. Geger gede. Kobong gede Jroning. jroning praja. Ayo, kendangnya, ayo. Turangga Suro. Kobong. Kobong. Kopo. Ceritane wayang Ramayana
arang dadi arang Nangis keren-keren iyo ae ya iyo iyo ae ae iyo ae ae iyo ae ceritane wayang Ramayana enak Mas Keli negara ngalengkoti raja ratu buta Ravana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman Sing kadek putih sowan teman sing tadi ya, ya. Indrajit lan Pate Derajat lan pate sing yo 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 ya elakae alengkoti obong toko belum wao pada pate toblong sayang sayang iya iyo ae iya iyo ae yo 들어가 들어 dan luar biasa Mbak Hilka. Johan Purnomo Gembah Teman tene iki. Oke
muga dadi jodohne. ora kena prawane tak enteni turahan ora kena prawane tak enteni selane Tiga, dua, satu. Turonggo Suro. Ayah. Suro. Suro. Kono Sewanggono raja muda ing Panataga Siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa Hasta pusakane pecut kyai samandiman Trebang sembrang kumpus singa barong alas roban Iyo ae Iyo ae Sangsaya rame
padha setia karone. Lure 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 ulane Jawa. Lure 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 ulane Jawa. Najan cilik buntute dawa. Yen tong lirik sing kira-kira. Yen tong lirik sing kira-kira. Sing dilirik bojone kanca. Yo jalake sing ra iso manceh. Yo jalake sing ra iso manceh. Pakanono telane kantong. Wong bapane sing ora oleh. Wong bapane sing ora oleh. Anake wedok wis wani tembung. Yeay, la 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 la. As. Oyas. Dek Reres, kowe nak nggo munggah iki. Balikane den jaman tresnaku sejolanku. Anane mung tansah nalepono sasat ora Mula aku tansah pribadi. Tresnaku kitawa ayo ora ana lintang kang sumpah. sayang Ampun dikang pujaku. sliramu pamit tugas saya apre ayu ning sesat konku dikaryo masuki sokapan anggonmu bali. Kamu nanya, Tanya. Sahose, sahose, sahose.
Kaping papat weteng kudu ingkang duwe. Kaping limo ingkang suwe. Sak kabeh sapa bisa nglakoni. Sapa bisa nglakoni. Insyaallah Gusti Pangeran mijabahi. Nang sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyoto gedhe ombake. Gulung gemulung ora kencat saben wayah. Raono jaman Yo yo yo. tawani Asas. srono. Kreto kono dadi titiane pasuryan jiwa raono tadi. Katon sumunan uga samangke. Yo yo yo. Angger Hari yo. bisa nyeksekake. Yeay, la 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 la, wey. As as as, oh yes. Yo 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 yo, canda we mas. Yeay, Suro. Canda we. Ois. Ah. Oh. Hara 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 hara. Suro. Yo. Bapak ingkang salajengipun inggih menika Bapak Kreasi Baru Putra. Bapak ingkang salajengipun inggih menika Bapak Putra Kreasi Baru. Langkung gumya, langkung sae. Monggo. Tasih tigang Bapak malih. Dumugi mangke dalu.
Tarik Mas Reva yo. Suronggo suro. Oi. Ora. Oh yes. Oh. Oh. Hara. Haya. Bapak yang salah jengipun jemeniko Bapak Putra kreasi baru nggih. Ampun kondur rumiyin. Tesih wonten Bapak spektakuler, Bapak Putra kreasi baru. Yeay! La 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 la. Oh! Oh! Moga dipetho mlebet mawon, Pak.